Wah, ndasmu. Wah, Bagong edan. Waduh. Jadule ku anjlok rapati bener. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke Bathara Guru sutuk. Kuku. Iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah. Edan. Mundur ora. Bandung Bondowoso. Kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Werkudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki duwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Hah! Setan ratatanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi Ratu Jumbo? Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku bal ngombe obat kuat kok. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwangsung ngono mati lho mah. Ana sasmintane iso jagat wasisane ngobotara. Minangka perpakaning kandha imbang-imbang ana tan sami kejawi amung gemlaring kayiwangan Suralaya ya ndungkring saloka ya baku jamur kataliwarna
Sinten ingkang kamadyan ing Kahyangan Suralaya menika ta warnane? Diwaning para dewa wisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Terus sajengul kamadyan ing Selakanda Waru binangun. Sineba sanggyaning para dewa, para dewi, para hapsara hapsari, megamber melabar Yaya Samudra datan tepi. Datan kantun pilenggahipun kami tuwaning kayimangan. Jawata ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Wikula Narada ya Sang Kanika Putra. Mengkeraken atmajaning Sang Hyang Manikmaya nenggih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati. Sawetawis nggih panggihan madaning Bali Martikunda. Para datan wonten ya sing pangandika Sang Hyang Jagat Girinata. Anyarengi swaraning guntur ingkang sesautan kinarya pratandha Sang Hyang Jagat Girinata arsa medhar pangandikan. Sigra merwani pangandikan Sang Hyang Bathara Guru wau. Ketika mangun wijining pangandika Sang Hyang Manikmaya ing dereng kababaring lisan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Tambra kanggeng awita dencengan Om Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah wonten ing Bali Martikunda manik katuran karaharjan tedhak paduka Kakang Resi Narada merkenca warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe lho nuwun nggih Di tansah pinanganing kawidatan ing sambi kala sawanipun ing neraka ing sithik pangdal-dal mboten manggih alangan setunggal menapa namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawunipun ing neraka kunjung kersa paduka Adi Pramesti kula pun dicundhaka panglingga murda keparenga pinarak ing langkung sekeca Kakang nggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing neraka sithik pangdal-dal Indra prayogakno ngira ngadhep nang ngarsa ulun Bathara Indra lho diweji ora mapukul sembahan kula sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing putrapun Bathara Indra namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Sang Hyang Adi Pukulun
Yaya Indra Luntompo akarya bombong Tyasulan ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundi jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Punapi di? Mesti kemawon dadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sakmangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teka kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Martya Kunda Manik. Tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing ora kang sithik pangudal-udal. Badhe wonten rembak menapa, Di? Tuhan badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Monggo menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bale Martya Kunda Manik. Kakang Narada, punapi? Gara-gara wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem. Nanging boten ngertosaken paranipun teka titik lenggan sakmangke sampun wonten tigang dinten menika kayiwangan kesasapan hawa panas. Menika saking dayanipun menapa Di? Kakang Rada kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Menapa mboten naminipun kula menika nguyahi segaganten. Dene paduka Adi Pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Jenyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Dalah. Nggih. Menawi tetela mekaten, estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter perkawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayiwaing. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayiwaing. Upami wonten tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpaking Bale Martya Kunda mekaten Kakang wonten ing ngangka kalih. Inggih menika mestinipun wonten Pandhita Tapa. Mongko adat saben ingkang sampun lampah menawi wonten Pandhita Tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Nanging nyatanipun Pandhita sak jagat menika sakmangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadiwatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sak jawining kekiyatan titah menika kala wau. Contonipun pengamuhipun Prabu Niwata Kawaca ingkang dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi gegayuhan nglangkungi dhateng kesagetan titah tuwin kekiyatan titah menika kala wau menika diadamel gara-gara mekaten Kakang. Monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika mboten kelampah wonten ing jagat. Ketingal jagat menika ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas ing tumanduk wonten ing kayiwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Rada menawi tetela mekaten nuwun sewu menawi kula mestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra. Lho, teka paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumrahing titah ingkang gadhahi moga tuwin gadhahi gegayuhan. Ing nyatanipun gegayuhan menika kala wau wonten ing sakjawining kekiyatan titah menika. Lho, sinten Di? Menawi dipun parengaken ingkang raka mangertosi sinten ingkang wantun gadhahi gegayuhan ingkang sakjawining kekiyatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manik Maya kadidine ketutupan roning salomombo peteng dedet limengan. Nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau nanging elokipun kakadi wonten daya ingkang anutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalin trembek marang sing sang katri kumulung kaya ndara dasih pangandikaning Sang Hyang Widi jagat Girinata. Nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadhahi gegayuhan sakjawining kekiyatan titah. Dados kula ing mangke gedher kang para Jawata ingkang sami gantung siba madaning Bale Martya Kunda Manik.
samyalok wonten titah pujang koreng ingkang wantun minggah wonten ing madaning Kayiwangan Suralaya tanah sanes kejawi amung Atmaja Pragiring Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martikundha manik nyerpepek laku dodok akarya cingak sangganing para Jawa tumiwah Sang Hyang Pukulun jagat Hirinata Wawa. Kembang bopong terate bang rerayungan loma lengkung tumelong rumambat wetyan kowe semu kang mawur raras Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Rada nembe kemawon kula raosi jebul kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang menika kadidene sawanipun Panakawan kula kinten menawi Kakang Badranaya nanging jebul sareng kula sawang kuncungipun teka mboten wonten menika Bagong Kakang Rada. Lha nuwun sewu lho, Dik. Ing atasipun Bagong menika derajate ngaceplik menika namung Panakawan. Nanging lha kok teka saged minggah wonten ing Kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bali Martikundha manik. Mongko sasampunipun langkung repat kepanasan menika kedang langkungi Gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkara Bala Upata. Lah kok teka mboten dipun wangsulaken dening Cingkara Bala Upata. Mongko sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Inggih menika pelataran ageng sak njawining Bali Martikundha manik aklar para dewa, para dewi, para apsara kok ora ngundur-undurke Bagong. Ing atasipun derajate ngaceplik kok minggah wonten Kayangan menika migatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Kula semanggaken, Dik, kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah keladuk wani kirang geduga. Gecul murak kaku marucul. Mila menawi wonten temenipun aturipun Bagong sajaipun nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dhateng pun Bagong. Kakang Rada kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Nggih. Panakawan Bagong sawise aso ingkang dadi napas asak kang dadi riwe padha raja sak prapta kita Panakawan. Nona amit pasang kaliman tabet kineben ing ledene dumawing temeng-temeng. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem keming pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun nomah karya bombong tias ulun. Menapa para saestu panjenengan ingkang asma utawi pemisik
Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun Pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Entel boten. Bagong Wadararja sak prapta kita. Hyang Pukulun Bathara Antarata. Wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa. Lah mengke ulun tampa mana ya Bagong. Kula munding cimat bari. Wah, jan. Ulun ki pancen lagak-lagane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo semurada guyu, kita aja nirokke. Mekaten Pukulun. Ya aja kurang ajar karo dewa. Kita ki nang kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa ulun cemplungake nang Kawacandra Dimuka. Aduh nyuwun pangapunten Pukulun, sepinten kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Bagong Wadararja. Pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana kasantosan Pukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapurung-purung Pukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namun rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula dipun dadosaken tumbal. Plecehan. Wonten ing rombongan kula. Mboya Bagong mboya. Biya kok mboya. Ingkang wigati angka 2, wigati angka 2. Sejati kang pranyata kula menika badhe nyuwun prisa Pukulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos bilih kakang kula Gareng kalih Petruk menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun inggih menika Gandharwa Maya utawi Gandharwa Raja Bali utawi Gandharwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandharwa Raja Bali, Gandharwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Ulun rada pun kejem-kejem Pukulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Iya ning aja sembrono iki ning kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandharwa Raja Bali. Mereka waduh. Kang Petruk Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandharwa Raja Bali, bapakmu iki beda. Lajeng kula tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe dudu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atau suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrekaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa teges Pukulun menika mboten pantes menapa dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kayangan. Tertemtu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kayangan.
saestu. Kula badhe ngamuk wonten ing kahyangan. Gong wilaheng. Lho malah janturan. Buya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Oh tak kira nek tok. Oh, gila heng. Ngoten niku kula sok nonton bukul. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela. Nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5, RT 3. Ngoten niku kaya lagu. Pukulun kersa martabak. Buya. Rada alot. Buya, buya. Dewa kuwi daharane pelemper tangga jiwa lan jambu Mutiara Diponirmala. Diponirmala. Iya. Ngene Bagong, Pripun? nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar ulun tedhake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ing gemlaraning jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim, bangsaning Gandharwa. Nggih. Mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing Kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata menengo luwih dhisik. Ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kyai Semar Badranaya Bagong. iya. Kita kuwi ora ana tantu bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku bisa disebda dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Nek kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundlep mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngoten niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Nek Bagong ki cah cilik, nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi sing ngono wae iso. Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikan. Rumangsane anggepe S1 SSN nganggur kabeh. Anggepe apa njuan? Kula tak tekor karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono. Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek. Reken
kencang laru dayang pak pong mbok bolong kali desa apa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kalian Sang Hyang Wulung Bathara guru-guru iki nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu. Endi ya? Endi kan sok nggo ngrawat UGD. Aduh, tak apa ya kowe? Iki masalahe ora kowe Nara. Masalahe karo iki aku. Ora sak melu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa kadunekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru? Arep ngapa sampean? Kudu keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso duduke kula ora nrimake. Yakin niku setan ndelok jam. Wah, nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Di guru kaya gugup kaya ngatur mripat. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Niki ngestaken dawuh. Rasa diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu ndak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik-balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dawana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik kayangan. Pripun? Wilahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking Panakawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika. Tita ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbring gara-gara saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan panroning salomba tegesipun boten saged cetha. Margi menika dipun tutupi dhateng pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawuhna marang para Jawata kinen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalian Panakawan Bagong. Nun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Narada monggo monggo diladèkaken.
mangga kangro sesumbar lendo pemi konceng kumaluduk kumaluduk kuntur ketop lumembak penyukang kumambang boten dadawo Mas. Kula nyuwun kabar pripun pawartosipun anggenipun sampeyan kawuwu Sudarma. Aku wis jane wis males lho tak tutke iki. Kaya dadak melu nang kayangan barang ki ya ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan. Ibaratipun sampeyan sakit kula kraosaken sakit sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudi. Jenenge ora sebaya mati sebaya mukti ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwang pikulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspra tanpa guna yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek ana wiyaga teng klithih. Terus do mangani apa-apa ada. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Prajan pitik. Pitike dileboki kandang terus tok gemboki kabeh kandhange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus sampun. Ya wis saiki ngene iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebatur wani karo para dewa. Mula pestena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arep kaya ngono tak antepi jiwaku jiwa satriya. Ini mana aku ora ketemu karo bapakku, timbang ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapan? Jatuh ke hati kula. Sesembahan kula. Katresnan kula. Menawi kapan sedo. Kula tumpun sinten. Lha padahal aku ora ngerti po, sesambunganmu ro garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira gak ero? Heeh. Aku ki weruh yem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar nang alas, ta? Bareng tekan alas aja glenak-glenik ro gareng nang grumbul. Pas niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Diganing niku boten. Namung ngrembak babagan panggula wedahi gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku iki ngerti pacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis ilakno aku tak mati. Pas kula tresna panjenengan. Kula tresna kalih sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono? Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mung kari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae sapleh mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih. Nggih, Pas. Mulai rasa sok gondali banget perkara katresnane aja digondali banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa? Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar. Ha ta? Masa golek kayu bakar kok sangune anduk? Boten ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapake para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali dandani Bagong engko ben iso gara-garane komplit. Komplit. Ya. Nggih.
Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih, nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng do ora obah kae. Kae uwit. Nggih, nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megengo napas. Ngestaken dawuh. Ngampet tambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Ngestaken dawuh. Saiki mbok dijitek jem. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet ambegan entu telekmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mati. Apa tok jembarke kae harmonika. Pak Saprabut kaya ngoten wong sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Andeng kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek iso tangi terus kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom ora ono rampunge. Nggih. Lek rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes kamu tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh nggih kestaken dawuh. Nuwun perting Gusti Allah kumur beng jagat paring ana daya kekuatan. Sak ciptaane Bagong ana sak sedyane Bagong iso kasembatan iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon penyane Bang. Asa patranya moyo ya Bang. Engko bali nang jagat engko nek gara-gara gabungo karo Kang Gareng Kang Petro. Kek tak kedhawa Mas. Suarane. Caranipun dos pundi? Kowe tekan omah mah gawe kolak sandal. Oh iya. Kowe engko panganan telung sendok. Kuwi suarane engko iso padha aku. Nggih, kestaken dawuh kula pamit wangsul nggih Mas. Sing ati-ati ndak diwani selat do teko wis kono ati-ati. Nggih. Medhono ndorante ora andlok lho. Dhuwur kae. Nggih, kestaken dawuh. Engko andlok kowe iki saka kewanen wis kono ge bali kono. Nggih, kestaken dawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong, nang uyuh ora ndodok. Nggih. Engko lali dadi Bagong uyuh ndodok ayo. Konangan. Nggih, kestaken dawuh. Ya pethoke dewane ora rampung-rampung masalah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora ngono magawi gelari rawang Bagong wonten Jawa kula ngemban dawuh timbaning Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah aku kinen balekake lawan kowe. Lho, sampean nyilih kula napa? Nyilih kowe piye? Aku dadak dibalekke. Tegese kudu bali ning jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi. Omah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI? Anu, kula purun wangsul wonten ing griya kula. Waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulun Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh.
Rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan. Rawe antas malang-malang peputung. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku Sing tak wedeni apamu? ora minggat kendarataning Bathara Indra kelakon tinjong akhirat nyawamu. Monggo kula ladosi ning nyuwun ngapunten lho nek kula kepeksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra marat silakan. Ora apa-apa, Mas. Wani nantang dewa wani serep nyawane. Ya. Hai, montare. Ayo. Apa mu kapan? menawi ndaratur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lho kok kon bali piye? Mengsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsa kalian kula mboten jotos mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sak penake dhewe. Monggo ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup. Malah gumujeng panjenengan lho. Lah bocah ndugal kewarisan kok ya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah. Adi kula das pun dilalampan menika, Di. Ponokawan Bagong wonten dawuh pukulun sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan. Kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa. Nek napa sing kula tangleke kalih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun. Ning Bagong ngomong nek mung diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang. Wegah kula ora masuk akal. Secara pikiran napa jenenge niku? Secara sekolahan lho napa jenenge? Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya? Secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten wonten jamak lumrahing atase manusa kok dumadi saka ayang-ayang. Ana ayang-ayang disebda dadi wong, terus dadi wong niku model pundi? Atene saniki nek ana wayangane wit niku terus sampeyan ngendika dadi wit. Atene donya rumput banget. Iya napa iya? Lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika. Nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok, kula ora nrimake. Yen ngono kita arep ngopo? Ana dewa gawe wirang kaliyan. Mabur. Apa dikira Bagong ora iso mabur?
Iso bangun nek kon mabur. Untung aku sangu androke bojoku. Iki tak cagaki tengah. Pinggir tak taleni pentang ngene kena angin kabur mumbul. Tau ya kowe Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kan. Perkara ndase kobong mbok yo sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabut keliyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru nekane ari. Sumayana sumawur langening kalangwana gelar pandhan moncar non ler kekonang surem sorotekan padang Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing Karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, Yai. Tansah pinangan kawidadan niring sambi kala. Namung kaparenga kula ngaturaken puji astawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basar aku katuru. Orku Dodoro tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Menapa ta sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecula ingkang saderengipun Yayi kadereng sarawungipun Ngraka ing Ndrawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung rumaket kan para Pandhawa wekasan boten aneh menawi setunggal kali dinten kula menika boten sak pejagong kelan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun Ngraka ing Ndrawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mila mboten aneh. Menawi pendak dinten kula menika tansah kepi anggen kula tansah caketan lan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwun mboten wonten kewajiban wonten negari Ndrawati tartemtu kula sowan dhateng negari Ngamarta. Pengajaping pemanahe Ngraka ing Ndrawati namung saged pinangja catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Miat langening kalangguan gelar pandhan moncar. Tinon lir kekonang surem sorotitan padang. Kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katika katrenjuk rawing Sang Hyang Jagat Winata karya cingak nandya para Pandhawa. Tandya para Pandhawa pyoga mulung manggung sireng.
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon-ton lir kincange ngaris risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk iya punta dewa luntompo pukulun bekti kula kunjuk pukulun aku ngaturke bekti pukulun bekti kula kunjuk Pandhawa luntompo Kresna luntompo menapa ta sababipun dene paduka rawuh mongko semu keseso anggen paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayiwangan disababake saka tingkah polahe Panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan. Merga nggone murtah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya. Lah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno cah bagus. Aku biasane iki sarane sarane ora muni goblok ben ngandel ora pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku sapa rumangsamu aku nek kok ngene iki wedi karo juragaku niate Bagong ora bakal kendho saka geguntur mundur saka Pengalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka, ora kewirangan mungsuh Bagong aja tundang Bagong. Ayo kowe arep tanding karo Raden Janganangka satriya saka ing Madukisma. Kowe arep ngendelke pusakamu duwung Kyai Jalak. Aku duwe pusaka kris Kyai Penthet. Jalak mungsuh Penthet mesa kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satria ing Madukara Raden Janaka kok aku. Bareng aku ra metu nonone. Ah, Werkudara arep kewirangan mungsuh aku.
Bagong edan. Waduh. Waduh, lek androk rapati bener. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke Bathara Guru sutuk. Kuku. Iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah. Edan. Mundur ora. Bandung Bondowoso. Kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Werkudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki duwe kekuatan apa-apa? Lah kok ngedape-dape. Ah! Setan ratatanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi Ratu Jubuk. Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku baru membeli obat kuat. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwang langsung ngono mati lho mah. Ono sanes mentane iso jagat wasisane ngobodan lho. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawuk ngawur. Ngawur. Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani. Ngamarta kok gayenge enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok wis padake. Wis padake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangga Dik. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petro, nun. Bagong meneh ndi? Gong, enten apa? Lho kok sik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-oyak Bathara Guru. Asale seminggu ra diwulang. Tau oyak-oyak piye kewajibane ngene mbayar SPP ming prei. Malah pelajarane nganggo online dadak tuku kuotang barang. Tak pasangi kuotange bojoku ra iso online. Piye wis bayarno? Apa ora saya ngrekoso? Bagong kok sik. Lah kowe ngoyak-oyak Bathara Guru apa ora? Ora Pak weh, mang minggir. Sing Bagong riok-riok pethukke legane ati. Ora menungsa, ora dewa. Ora bapakku dhewe, ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong raweh antas malang tak putung. Gong. Gong. Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong. Apa? Gong. Apa? Padha lho. Iki jane sing Bagong sing endi? Kowe. Sirahe kena saos kuwi, Mas. Mangan mie ayam saose tekan das. Boyo dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anakku. Apa men njajake anak-anake kok saose dadak dicepretke ning sirah ora. Engko nggo bukti mbokmu. Nek nakakoke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Iki bapakmu? Udu. Kowe udu bapakku. Petro duwe bapak dhewe.
gareng di bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene tak idoni raimu. Arep wani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Muni yo. Ora ngono, Mer. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat yo. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabad-abad. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni. Ora iso katokan tak katoki, ora diklambi tak klambeni kok arep wani karo aku ki sing tok nggo menang apa? Heeh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amu-ang. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake kowe iki derajating kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener. Ning omonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak pin-pinake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke swaramu iki kena. Ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rung dikanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa, tanpa biyung, dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal, wekasan ayang-ayangku wujud menungsa. Mula jenenge Bagong. Ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan. Dikaya ngapa arep aku ki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki merga saka Semar, arep ngapa kowe nek arep wani karo aku wani ya. Ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke, Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge Raja Mak. Saiki krembak-krembik. Meleh, Tru. Oh. Aku weruh saus mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk e. Ya, engko tak jajakke, ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora? Le bedakle ngapa jenenge apa? Nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terke ning kamar mandi iki Bagong kok le nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok bol bojomu to. Heeh. Kowe ora melu mlebu to? Ora. Yakin ya? Ora ya. Mah Badar yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Para guru aku sing njalukke ke ngapura anakku ya Guru, mboten dados menapa. Ingkang Bagong sampun trima. Kono bali yo, aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok apake tak kembari. Sajake sok nggih. Iya. Mengke kula ijoli sok pit. Sok pit kepruke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Edian tenan kok. Ya wis, syukur yen kabeh wis tentrem, Semar Badranaya muga-muga besok meneh. Aja nganti lir wong nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.
saka